Assalamualaikum, sugeng pepanggihan kalian Bu Caca wonten ing pasinaon basa Jawi. Samenika Bu Caca badhe njlentrehaken dos pundi tugas akhir semester ganjil basa Jawa noni nggih damel pawarta. Para siswa saged milih antawisipun model reporter napa model news anchor. Reporter menika langsung saking papan kedadian, menawi news anchor menika maosaken pawarta saking studio. Pawarta ingkang dipun damel kedah ngemot apa, sapa, ning endi, kapan, kenapa, lan kepiye. Sedaya unsur saged mlebet langkung saking setunggal. Video ingkang dipun damel boten namung arupa kedadian utawa peristiwa, nanging uga bisa awujud informasi penting, nyata lan menarik. Lajeng basa ingkang dipun ginakaken kados pundi? Wajib basa Jawa angsal krama, angsal ngoko, boten angsal ginakaken basa kasar lan basa ingkang ngandhut unsur sara. Menawi babagan busana dos pundi, monggo bebas kemawon, ananging saenipun ngangge ingkang formal, rapi lan sopan. Durasi video minimal 1 menit, kualitas video monggo bebas, posisi kamera landscape, angsal editan, angsal boten editan, semampu lan dipun upayake sekreatif sak saged-sagedipun. Semangat! Nah, menika tips nggarap tugas pawarta. Timeline saking minggu sepisan dumugi minggu sekawan. Monggo dipun damel sak maksimal sak saged-sagedipun. Semangat berkarya. Ampun supe UU ITE lan babagan hak cipta kedah dipun perhatosaken kanthi saestu. Konsultasi tema lan teks pawarta ingkang badhe dipun waosaken saged japri kalih Bu Caca wonten ing WhatsApp. Salam literasi, utamakan bahasa Indonesia, lestarikan bahasa daerah dan kuasai bahasa asing. Wassalamualaikum.